Ya karang taruna merapat. Bimbas wong tak jaluk ojo selekat tresnan pancene tresno kuyake pacoba. Ayo Mbak ya merapat. Ayo. Senang nyambut rapi sono bakal tak jodoh yen durung kau bisa berikan kuasa. Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu Imbas mesti kangen hati dungaku siji Ayo putri. OMG Bapak ayo Pringgo Sale Audio. Ayo deh ayo. Dimas mesti kangen hati dungaku
siramu isih nyawiti. Iya. Terima kasih banget dari Bang Kori. Juga mungkin dari teman rumah.